sapa ngerti impen-impen endah melati tekolan ngregani akhire awake dhewe bisa ngonceki werdine jaman sing sanyatane panyebar semangat 1991. Kekidungane Simbah dening Uci Fuadiyah ing pinggir ratan kini ing ngisor dipan kuno ing dhuwur dengkle iki ing kini yo ing kini Simbah tansah angudang tembangi tak lelo lelo ledung cup menengo ngir putu kulana tak lelo lelo ledung besok gede dadi wong aku saben ripat wongi wis kemlawe gak simpen kekudungan kang ginowo angin konjok dungo mugi gusti nijabahi lan pangestu Simbah bakal dadi piweling dalan kang bakal dak ambah dalan kang sarwo kebakri dalan kang rinoso wengis tumprap jangkahku nanging Simbah gak kira jangkahku bakal kandet iya kidung kudanganmu ikut tansah keprungu gawe gregeting manah lan sukmaku nglakoni dino kang wis kagelar ing lembaran-lembaran ing ngarep Simbah apa isih bakal keprungu kekudanganmu mengku kapetik saking buku guguritan Gendari marang Dresta Rasta 2020.